Hong Welaheng Sekaring Pawono Langgeng Sekar Mayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wonten ing jeng menika wonten ing dinten Jumat Kliwon tanggal 3 Mei tahun 2022 saestu panjenenganipun Bapak Irsam wonten ngadani adicara minggah mulo utawi suwunan. Menika tradisi wonten ing Jawi tinggalanipun para leluhur, para wali, para sunan bilih menawi badhe minggah mulo wonten ubo rampe ingkang sampun dipun siapaken wonten ing injing menika. Menika sedaya simbol-simbol wonten sekar menika ingkang dipun maksud supados mangkeh Bapak Irsam anggenipun damel minggah joglo ingkang dipun nameni joglo kasdilah menika saestu sageta ngambararum wangi dumugi pundi-pundi. Lajeng wonten mriki ugi wonten ketan utawi pari. Pari menika ngemu teges menika makanan pokok. Mugi-mugi menawi mangkeh wonten ing sak lajengipun papan menika badhe kangge usaha, mugi-mugi usahanipun lancar kangge pangupa buka sageta mboten wonten aral lintangan menapa kemawon. Menika wonten simbol degan utawi kambil gading menika sing sebutaken cengkir. Dados wonten ing enjing menika Bapak Irsam lan keluarga sampun kencenging pikir kaikat ngagem tebu wulung, artinipun kencenging pikir kaikat kanthi manteping kalbu. Bapak Irsam wonten ing enjing menika nginggahaken mulo, mugi-mugi papan menika mangkeh sageta ngurakapi dhateng keluarga lan tiyang sanes. Menika wonten pisang raja ingkang sampun rupi kuning menika mujudaken dadya raja sing kebak emas. Menika ngemu teges Bapak Irsam kanthi damel joglo menika mangke saksamipun kagem usaha. Menika mugi-mugi Pak Irsam saged ngempalaken raja brana mas ingkang kathah. Mugi-mugi mangke saged manfaati dhateng sanes tiyang utawi tangga tepahe lan sanes-sanesipun. Wonten mriki menika wonten gendera merah putih menika mujudaken Pak Irsam menika cinta tanah air. Pak Irsam menika mapan wonten ing Indonesia. Pak Irsam menika tansah ngugemi budaya-budaya bangsa Indonesia langkung-langkung wonten ing Jawi menika supados budaya kita menika tansah lestari mboten kelebetan budaya-budaya ing asing ingkang kita mboten paham lan budaya asing kalau wau mboten manfaati dhateng kita sedaya. Mbok pilih ngaten jerenganipun ubo rampe menika awujudaken simbolis-simbolis. Nah, menapa menika kita ngagem dupa? Menika kita pendhet sari pati wanginipun. Mugi-mugi kanthi menika kita mbesem dupa menika wanginipun gandharum pawartos Pak Irsam nginggahaken griya joglo kasdilah menika mangke sageta ngambararum ngurakapi dhateng tangga tepalih. Ngambararum sedaya menika mangke ingkang badhe rawuh riki raosipun mantep seneng adem lan ayem langkung-langkung mangke ingkang badhe mapan wonten ing papan menika. Mbok bilih mekaten ingkang saged kita aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.